Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klenik. Nanti ulama klenik di jeruk-jeruk. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi, ya kita hanya iman saja. Ke informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya. Dalam sejarah Islam nu sing paling dikenang niku adalah tentu kelompok Muhajirin dan kelompok nopo? Ansor. Cuma sebetulnya ceritanya itu tidak sesederhana ini. Lewat ngaji niki, lewat riwayat sing sahihah ya, riwayat dari Kanjeng Nabi, sampean ngerti asal usul kenapa yang namanya kesukuan ya, suku, kabilah, ras, marga itu sesuatu yang nggak bisa dihindarkan bahkan dalam proses nopo? Dakwah ya. Dalam proses nopo? Dakwah. Tak gento-gentone wong Quraisy. Wong Quraisy itu gedeng ben setiap saat ingin bunuh nopo? Tapi karena punya gengsi marga, umpama Muhammad itu matilah, sing mateni mereka orang liya. Paham ya? Matilah nak dipateni dhewe ya anak ditabuk bapake dhewe, tabuk wong liya tetep bapake ra trimo. Padahal nek nang omah nggo tabuk-tabukan dhewe, paham ya? Bojo nggih ngoten. Nak wong liya darane elek iku kalau dene sing keblondro, padahal ning omah dene dhewe darani bojone napa? Elek. Dan sampean ngerti kan asal usule dakwah. Nabi niku di Mekah 13 tahun dan tiap tahun niku dakwah terutama di musim haji. Lalu kalau bolak-balik matur, rata-rata wong alim gak fanatik haji karena haji itu ibadah jahiliyatan wa Islam. Jadi dulu itu orang-orang Arab kumpul itu di musim haji sebelum Islam. Sebelum mereka Islam itu ya tawaf, ya mereka kalau ayami Mina ya tunggu di Mina. Dan musim haji itu dimanfaatkan Nabi memproklamirkan diri atau maklumatkan diri bahwa dia seorang rasul dan itu tidak pernah diterima bertahun-tahun, nggak pernah. Tiap tahun dakwah nggak pernah diterima sampai terakhir tahun ke-13 ya, karena Nabi lama di Mekah pinten? 13 tahun. 13 tahun, di tahun terakhir niku Nabi ketemu tiang Aus lan Khazraj ya, tiang Aus lan Khazraj. Aus dan Khazraj itu orang Yasrib ya. 480 kilo dari Mekah. Yasrib itu yang sekarang dikenal sebagai apa? Madinah. Ini rumah tenan ini. Ben sampean ngerti asal usul. Kenapa begitu penting sejarah ini, ben sampean ngerti ya, bahwa keberadaan Hindu, Buddha, Kristen, Yahudi, Nasrani, Majusi itu dari dulu tidak ada masalah dengan Islam. Karena semua itu membawa seberkas cahaya untuk menuju kebenaran sejati. Ini rumah tenan. Ini memang ilmu sensitif tapi kudu baru mau. Orang-orang Aus dan Khazraj. Ini rumah. Kalau baleni malih. Mungkin lewat sejarah ini sampean ngerti betapa agama Kristen, Yahudi, Nasrani, pokoknya agama apa saja itu mesti membawa seberkas kebenaran. Ya, secercah nopo? Kebenaran. Wong Aus Khazraj ketika membenarkan bahwa seorang Muhammad itu nabi, karena mereka di komunitas Yahudi. Di Medina itu komunitas Yahudi dulu namanya Yasrib, ini rumah tenan. Komunitas Yahudi itu punya kitab suci. Ciri utama kitab suci biasanya membicarakan sesuatu yang akan datang, termasuk membicarakan calon ada nabi akhir zaman yang Ismaili dari dinasti apa? Ismail. Kalau dinasti Ismail itu artinya secara geografis harus Mekah. Ini sampean ben paham. Kenapa harus Mekah? Karena Nabi Ibrahim dengan Siti Hajar hidupnya di Mekah, sehingga bangsa Arab rata-rata berarti min dzurriyyati Ismail. Jadi dzurriyyati Ibrahim min thoriqi apa? Ismail. Kalau yang di Palestina, Yahuda CS, yang akhirnya sampai sekarang jadi kelompok Yahudi, Zionis niku. Itu ya turunan Ibrahim, tapi min waladi Ishak. Karena Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya. Cara Quran saya wa min warai Ishaq apa? Yakub. Mulane nasab kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Mulane Yusuf itu terkenal Al Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim ke Yusuf bin Ishak, Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah, Yusuf ini yang dulur liab kalian Yahuda CS, sing lahir Ariel Sharon CS niku. Niku dinasti Yahudi. Namung Yusuf kalian Bunyamin sing dados Muslim. Yahuda CS jadi kelompok Yahudi sing sakniki jadi bangsa apa? Bangsa ini. Mulane nak cara sejarah Palestina kalian Yerusalem niku orang Yahudi secara legitimasi agama ya pancen bumi Yahudi. Makanya orang-orang Arab nak kon ngusir wong Yahudi ke Palestina ya ora pati gelem. Mergo sejarah Islam lah darani bumi Yahudi di Nabi Ibrahim. Ibrahim duwe anak Nabi Ishak. Nabi Ishak dia anak Nabi Yakub. Nabi Yakub gak ada anak Yahuda CS. Wah, akhirnya sampai saat ini jadi masalah agama. Selain masalah politik zaman perpecahan sinten tahun 6664 niku, sebetulnya sudah dulu sudah masalah agama. Keyakinan wong Yahudi, Palestina itu bumi yang dijanjikan Allah milik mereka. Ya sudah, mereka atas nama kitab suci mati-matian mempertahankan Israel sing sakniki negara apa? Israel. Lah, wong Palestina itu sajane secara sejarah itu lebih dekat ke kelompok Kanan. Nah, itu terjadi masalah agama. Apa kelompok Kanan sudah ada dulu sebelum bangsa Yahudi? Apa bangsa Yahudi dulu kemudian kelompok Kanan? Mulane nganti kiamat PBB udah bisa mendamaikan yang di Palestina dan Israel karena itu sudah keyakinan sama-sama kitab suci. Keyakinan orang Yahudi yang mapan-mapan di Irlandia, di Inggris, di Amerika itu orang-orang kaya-kaya. Tapi mereka tetap saja senang hidup di bumi suci ini. Karena itu keyakinan agama. Padahal tidak pernah damai, tidak pernah apa? Bahkan ketika PBB menawarkan itu supaya jadi milik kota bersama, ya, kota internasional, mereka tidak mau. Mereka bersyarat Yerusalem harus jadi ibu kota mereka. Apa artinya merdeka tanpa Yerusalem? Wong Islam di keyakinan Baitul Maqdis di Yerusalem. Apa artinya merdeka tanpa apa? Yerusalem. Sajane nak liyane Yerusalem PPN ra apa-apa, misalnya jalur Gaza masih masalah iku napa? Yerusalem. Keyakinane wong Islam, Nabi nate salat pas badhe Mi'raj teng Yerusalem. Keyakinane wong Yahudi niku nggih wae mbah. Lah, wong Islam mbek wong Yahudi muk misanan. Paham muk napa? Misanan. Mulane wong ku gedeng misanan tuwa, ngger wong mbek misanan mesti ra cocok. Iku wis sunah tuwa, paham? Nabi Muhammad itu rak turunan Kinanah. Ben sampean ngerti silsilah. Anak Nabi itu satu darah. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى. Sayyid Adnan niku من ذرية Ismail. Ismail bin Ibrahim. Ismail bin Ibrahim sanging ibu namine Sayyidah Hajar. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim sanging ibu Sarah. Paham ya? Mana artis-artis jenis Sarah, Sarah itu anut mbah dhisik sing napa Yahudi. Sajane Sarah yo ora Yahudi, wong Sarah nu bunyai ini, bunyai Ibrahim. Ya bunyai terus. Sing saiki bojone Karmen karena dadi kiai jenenge bunyai iku malah bunyai sinten? Ibrahim. Dadi Sarah iku garwane Nabi Ibrahim. Ngelahirno Nabi Ishak, ngelahirno Nabi Yakub. Lah, pas Nabi Yakub iku ngelahirno jenenge Yahuda. Sing kok anak turunnya jadi kelompok napa Yahudi. Ya. Termasuk ngelahirno Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tidak hidup di Palestina, dia melanglang buana, takdire didol sampai dulur-dulure, jadi di Mesir, jadi raja apa? Anak turun Nabi Yusuf dari Mesir. Nah, mulai dhisik Nabi Yusuf itu di masalah mbek wong wedok, kowe tau sak omah mbek Zulaikha sing ayu, sempat kesengsem. Lane Mesir ku negara Islam, lah tarik perute agak mbah-mbahe dhisik. Wong sing nabi lah iku rada. Iku yo ana sejarah, dadi kabeh lane ana teori sejarah berulang. Nabi Yusuf ora wis nabi, yo ana ولقد همت به وهم napa? بها. Ya cuma nabi ora sida selingkuh, tapi yo tahu وهم napa? بها. Nabi Yusuf dia turunan dateng putih Mesir karena dia ada hidup. Nabi Ibrahim karena dia punya bojo loro poligami, ning tingkar ke poligami ku ya masalah. Tapi negara ora melo-melo, ora urusane kok melo-melo. Sayyidah Sarah itu orang terhormat, songko wong terhormat. Duwe saingan mau mantan amat, gak terima. Nabi Ibrahim luwih tertarik mbek Sayyidah Hajar. Itu bojo nak ora pati nasab, luwih tunduk wong lanang tenanan. Nak nasab ora rada bedik. Wong wani. Mulane wong lanang nak wis sugih seneng pembantu mergo nurut. Nak isek kere seneng wong sugih, numpang liwat. Tapi nek wis sugih ora seneng. Mesti seneng sing melarat. Mergo nurute tenang. Pak. Ora ana menteri kok seneng bojo dosen, nak melarat seneng. Tapi nek jadi pejabat iso seneng kae di mergo nurut, paham? Lha iku mun sunatullah. Lha iku ora usah protes. Seneng jeneng mbah wis ngono iku. Termasuk sing soleh lah ngono, paham nggih? Sing soleh lah napa? Nabi Ibrahim wong soleh lho napa? Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim sing Sarah tetep teng Palestina supaya ra bentrok terus, Sayyidah Hajar dipindah teng Mekah. Sudah dipindah secara naluri poligami lewat wahyu. Ditegaskan baik wahyu. Podo-podo pindah. Kowe aja ning Ethiopia, aja ning Afrika, tapi pindah ning Mekah. Itu menunjukkan bahwa agama itu selaras dengan fitrah manusia. Kalau menyelesaikan konflik, oke lah, konflik harus diselesaikan. Tapi misalnya Ibrahim pindah ning Amazon, ning Afrika, agak jadi sejarah. Pindah ke di Mekah. Nabi oleh mimpin bojo nganggo khas Nabi. Ning dinggo nang khas Nabi gak masuk akal. Mulane anggere ono kiai kok perilakune masuk akal, ora pati kiai. Nah, kiai kudu duwe sisi-sisi sing ora pati masuk akal. Wong kiai ono ilmu ngene ning Jawa Timur, kiai kiai wali. Wong sekawan marat dijaluki dhuwit. Di umat marat dijaluki dhuwit. Nah, sugih ora pati dijaluki dhuwit. Kadang yang umat itu kok, ya sing melarat malah dijaluki dhuwit, sing sugih boten. Kowe wis melarat, ora ngana iso nyumbang masjid, nyumbang langgar. Dadi kita jaluk dhuwit ben tau ngamal. Nah, iku wong sugih setiap saat ngamal iso. Kiai kok mbok warai. Paham ya? Wali-wali ku luwih seneng dijaluk muridé sing melarat timbang sing sugih. Alasane sederhana. Kowe wis melarat nek dadi wali, wong donya wis kere. Dadi nak melarat aja medhit. Nang melarat nang dadi wali nang wis. Sing sugih ra wali lan untuk donyane. Wis melarat ra entuk napa? Lho tenan, sampean tak critani Nabi Muhammad nggih duwe sisi seni ngoten gitu. Wong roh kabeh nak Sayyidina Utsman Abu Bakar sugih-sugih wong. Padahal Utsman mantune Nabi Muhammad, napa? Mantu, mantu tenan, mboten mantu. Iku tahu Nabi ketamonan mboten saged hormat. Iku Nabi ana sahabat sing nguntang-untung ning masjid. Mulai dhisik anggere sing betah ning masjid ya wong kere. Sahabat sugih wis mulai anggere dalu nggih napa? Mulai wong sugih. Sing isih masjid wong kere-kere. Lah, Nabi lah ditamu dalu-dalu, berarti sing isih masjid karek kelompok napa? Kere. Mulai mulai semua sejarah berulang. Orang orang sugih kuat itikaf. Oh, ya, Pak. Oke, iki ilmu kuno. Akhirnya Nabi nggih pengumuman. Sopo ya di antara kalian sing iso hormat tamuku? Jadi sing kere-kere ya ono kere kayak kula ya Rasulullah. Akhirnya mulai. Dek ke dia apa? Ya ora cukup karo kere dia apa? Oh, ora, waduh payah, tamu wis nyanggupi tamune Nabi, wis tak hormat ning kene. Ya ono jatahe anakmu. Wis gampang, anakmu turokno kok jatahe anakmu juga tamu ya kere engkek. Artinya Nabi itu seni, andai kan Nabi itu rasional, ngongkon apa? Eh, sing para Utsman jalono dhuwit nggo hormat. Oh, ora ya sing kere iki sing di. Ben kere tetep duwe ngamal, paham ya? Paham, ojo pepe kere terus gak duwe napa? Ngamal. Paham, berarti Nabi itu seni, boten boten ngeten. Mulai meriang akhirnya. Tidak ada apa-apa kecuali persediaan untuk anak. Ya sudah, anak turokno wae, tidurno wae. Seorang anak itu diturunno udah cilik, saya kena tiga kali diturunno kena. Tapi mau sak porsi, Pak. Ya gampang kalau lampunya dipateni. Bareng tamu itu hormat, lampu dipateni, ya gelontangan bareng, sawangannya ya di ono sing ngancani. Bareng gelontangan bareng, sana ngancani, tamune suara. Karena dulu setiap tamu itu pasti kelaparan. Maka sampai yang namanya hormat tamu itu ibadahnya kayak jihad. Dulu tiap tamu pasti kelaparan karena perjalanannya panjang pakai onta di ra ono marung. Paham ya? Nah, saya bertamu marung sih. Paham ya? Marung sih lagi bertamu dia jenis tamu mesti apa? Kelaparan. Gak ada dijamu makan pas itu jamaah subuh, Kanjeng Nabi manjen Nabi. Jadi ini Kanjeng Nabi, pangeran dulu, ambek kowe iku guyu saking senenge mbek kowe. Lah sebuti ya Rasulullah. Pangeran guyu mergo aksiem lho. Cek wong kok pintere ngono. Dadi go makani tamu siji rapote iku nurokno anake. Nomor loro mateni lampu ben ra konangan nak mangan mau sak porsi. Dene tetep mbok ngancani ya mau nganggo piring mbek sendok gluntangan. Paham ya? Tapi ada tingkat nilai seninya Nabi, yaitu wong melarat dilatih ngamal. Ini perlu dicatat santri-santri yang melarat-melarat. Lah iku nabi, wali, kiai iku mestine duwe perilaku-perilaku sing kudu rapati masuk akal. Tapi aja jadab terus gak rasional ya. Paham ya? Karena kalau orang melarat tidak ngamal, malah tidak punya apa-apa dia. Dunia ra entuk, akhiratnya ra entuk. Walhasil akhirnya Nabi Ibrahim itu pindah dengan Siti Hajar di Mekah. Yang terkenal disebut إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Siti Hajar di Mekah hamil, ketika hamil itu ditinggal oleh Nabi Ibrahim. Ayo, wong kurang ajar. Wong bojone hamil tua ditinggal. Lalu aja gething jamaah tabligh nemen-nemen, bojo hamil tua ditinggal. Iku ya ana sanade, Nabi Ibrahim meninggal bojo pas hamil tua. Iku mulane aku apa? Nek angger kiai nabi mesti duwe sisi sing gak masuk. Wong bojo hamil tua malah ditinggal. Ditinggal ning gone بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم, ning daerah sing tapi macam ngetes tawakal. Nak tawakal ning daerah makmur ora pati krasa. Tawakal tenan nak ning gone padang napa? Pasir. Nah, akhirnya ke apa ditinggal mau ngoten رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة napa من الناس. Wes, walhasil Nabi Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina. Ya, kembali ke Mudi, Palestina. Kembali ke Palestina, saatnya Sayyidah Hajar melahirkan. Jadi yang terkenal dan sejarah, ketika Sayyidah Hajar badhe nglairno, ora ana bojone, ora ana banyu. Melayu ngalor ngidul bolak-balik ora ana banyu. Lah, melayu ning ngalor ngidul dikenang dadi sa'i بين الصفا napa والمروة. Pas melayu ngalor ngidul sampai tujuh kali tidak dapat air, terus tungkae Sayyid Ismail pas kejet-kejet niku malah ngetono air sing dikenang jadi air napa? Zam-zam. Dia di kamar atau nggih cara sakniki kados ruangan yang di dekat Ka'bah, sampai saiki dikenal Hijr Ismail. Bareng wis rodok gede, Nabi Ibrahim tenang ae teko meneh. Jadi pas hamil tua ditinggal, gede teko damai. Lah, di lah nek gede nemen-nemen karo hamil tua bojone ditinggal, ben ono. Asal niru Ibrahim lho, ora mergo wedi mbiayai. Wah, akhirnya ketika Ismail rodok gede niku dijak bangun Ka'bah, bangun ulang ya, bangun apa? Ulang. Maksudnya bangun ulang tuh Ka'bah itu ada mulai Nabi Adam, mulai dulu, cuma beberapa kali ngalami kerusakan. Makanya istilah Quran ora kok bangun Ka'bah, boten, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa وإسماعيل, diangkat ulang. Ya, karena secara teori arkeologi itu bangunan kalau ratusan tahun atau jutaan tahun kan mesti napa? Ambles. Jadi tinggal fondasinya saja. Terus sama angkatan Nabi Ibrahim dinaikkan lagi. Makanya istilah Quran وإذ يرفع. Jadi dasar Ka'bah itu sudah ada. Nggih. Ketika Ibrahim namung napa? يرفع, hanya ngangkat ulang. Dibangun lagi. Karena Ismail itu masih kecil, untuk sampai ke atas itu nganggo panjatan. Ya, nganggo panjatan. Cara Jawa nganggo tataan. Lah, tataan iki sing dikenal jadi makom napa? Ibrahim. Mergo riyen dienggo bareng-bareng Nabi Ismail ngangge tataan ketika bangunan mulai tinggi. Nah, Mekah mau ya ora iso, ora ono wit pring kok. Gelem ra gelem tataane ya watu. Lah, itu terus dadi makam napa? Ibrahim. Mergo ora ono pohon napa, Bang? Paham ya? Lah, terus dibangun kan itu mbok bayangno. Desain Ka'bah setinggi itu nak nganggo tataan kan mboten sah. Mboten sah. Itu sing dikenang وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت napa? Ismail. Lewat Ismail ini kemudian ada turun temurun sing lahirno bangsa Mekah. Mohon. Mulane wong Yahudi ku yo pinter tapi goblok. Pintere mergo mereka wong-wong turunan nabi, sehingga semua nabi mesti saka dinasti Yahudi. Sajane termasuk Nabi Muhammad. Yes, termasuk ketika ono informasi bahwa akan ada nabi dari bangsa Arab, iku wong-wong Nasrani Yahudi setuju. Mergo ora keliyo. Mergo nek kau bangsa Arab artinya turunan Ibrahim yo trimo sepupu. Mergo wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ujung-ujungnya Muhammad engko yo tok Ismail tok setuju. Lah, ketika setuju iku wong ketok tenanan ae. Wong Yahudi ning Madinah yo ngeramekno nak bakal ape ana nabi akhir zaman. Wong Yahudi, wong Nasrani ning Palestina yo ngeramekno ape ana nabi akhir zaman. Mulane popularitasnya Nabi Muhammad ku utang jasa mbek wong Yahudi, mbek wong Nasrani. Bukti sejarah paling otentik, ketika Nabi Muhammad umur 12 tahun diajak dagang sama Abu Thalib ke Syam. Ketika masuk perbatasan Syam, sing ngandani pendeta, Rohibu Bukhairah. Abu Talib, jangan masuk ke Palestina. Nanti ponaan kamu dibunuh. Ora, iki anakku. Itu dalam tarikh-tarikh itu detail sekali. Abu Talib itu sapa? Iki anakku. Ini anak saya. Ora ngantil nek iku anak. Tapi ora nara anakku. Aku itu untuk informasi akurat ke kitab-kitab langit. Nah, calon nabi akhir zaman, bapaknya mati zaman yang kandungan, jadi ra mungkin kan anak. Itu detail sekali, itu pendeta. Sing ngomong kenapa? Yo, iki ponakanku ya, bapaknya mati zaman yang kandungan. Terus didelok وبين كتفيه خاتم النبوة. Ning gone sini, bagian sini كتفيه cara bahasa Arab napa? Niki wonten khotamin nubuwah. Akhirnya ya sudah, kamu pulang saja, Abu Thalib. Pasti anak ini nanti dibunuh kalau ketemu orang Yahudi. Dibawa pulang. Itu Nabi tesih umur 12. Ketika Nabi umur 22 tahun, 21 tahun, pokoknya masa-masa gagah-gagah, ganteng-gantengnya, ini dagangan dua mitra kalian Khadijah. Kalian sinten? Khadijah itu perempuan saudagar kaya. Ini rumah tenang. Ben sampean ngerti bahwa semua agama itu punya informasi yang sama sebetulnya. Khadijah mulai iman. Ini mulai dari pakar-pakar tarikh. Salah besar kalau dikatakan أول من آمن Abu Bakar itu tidak mungkin. Podo-podo أول من آمن ya Ibu Bukhara. Mergo 12 tahun wis ngerti nek iku calon Nabi. Ditambah Khadijah. Khadijah ketika ngerti Nabi Muhammad itu orang yang luar biasa, ngongkon pembantu ini jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang gitu. Orang Arab Maisarah jeneng apa? Lanang. Ketika mlaku-mlaku ternyata roh alamat nubuah. Gini ku تظله الغمامة تطيعه السحائب. فجري الجبين ليلي الذوائب. Ketika Maisarah perdagangan antara Syam, Palestina sampai Budi Mekah. Piye ini perjalanan Muhammad? Wacana niku aneh. Ngomong kepanasan, ini dikawal kalian apa? Mendung. Terus nak nunggu tenggene wit, arah-arah napa jenenge, iup-iupane iku anut arahe sinten? Muhammad. Terus dari Khadijah, ora salah meneh, calon nabi akhir zaman yo iku. Mergo ciri utama niku من ولد إسماعيل. Lah, ولد إسماعيل Muhammad ganteng. Mulai dhisik ciri utama nabi itu ganteng. Jadi mau elek, keriting, pesek ya wong ora ngandel. Mergo saking umate ra iso gaya, paham ya? Kulo nu sering ditakoki, "Gus, apa Pangeran diskriminatif?" Ora diskriminatif. Daripada di nabi elek, sing tersinggung umatnya jutaan. Nak di nabi ganteng rak gagah. Misalnya ke di nabi elek, pesek, keriting, ya iso wae wong elek dadi wong mulya iso wae. Tapi nak dadi pemimpin tetep sakake sing dipimpin. Wong Indonesia sing ganteng ya sah dadi presiden. Misalnya pertemuan KTT presiden dhewe ndak elek, keriting, pesek, wah. Darani pembantu. Mulai di apa itu punya sunnah begitu. Rata-rata pemimpin sebuah negara itu yang paling ganteng. Bukan karena Allah diskriminatif, tentu masyarakat lebih terhormat nek dipimpin wong ganteng timbang dipimpin wong napa? Wong napa? Elek. Paham ya? Jadi wong elek cukup jadi wong soleh, mesti ora usah mimpin. Nyinggung wong akeh, paham ya? Nyinggung wong apa? Misalnya presiden Indonesia keriting, elek, ndek, pesek, pintere ra karuan lah, wong mbok pinter ngono urusan sekrup bae, ora usah presiden. Iku sunatullah, ganteng Nabi Muhammad. Akhirnya tambah endul yakin, nah iku Nabi akhir zaman. Akhirnya dilamar mbek Khadijah. Ini rungokno tenan ben sambung sih. Dilamar dari Khadijah kan nikah umur 25 tahun. Paham ya? Dienteni nganti 40 tahun, 15 tahun. Khadijah sempat mamang. Tak rewangi rabi, rapati dagang, jebule kok ora nang dadi-dadi nabi. Sempat mamang Khadijah. Walhasil suatu saat, ini ben sampean ngerti. Pas Nabi umur 40 tahun dapat wahyu dari Gua Hira. Pertama yang diberitahu tentu Khadijah. Nabi mengira bahwa yang datang itu malakul mauti, malaikat Nawa. Nabi ndredeg wedi, nganti runtusan. Keluar keringat wedi. Sampai ngendikan Khadijah, "زملوني زملوني." Aku iki kemuli, aku wedi. Tapi Khadijah malah suwun, suwun pon. Ya iku sing tak enten-enteni bojoku mulai dhisik nganti saiki. Ngenteni 15 tahun lagi roh buktine nak bojone calon. Nah. Ya iku sing darani malaikat koyok sing teko ning Nabi Musa. Mesti rujukannya هذا الناموس الذي جاء به موسى. Karena yang paling tahu tentang nabinya Muhammad itu kaitannya Musa atau Isa. Akhirnya isu dijak sowan ning pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Teng kitab-kitab Bukhari diterangno Waraqah bin Naufal itu penginjil. Dia pembelajar Injil terbaik, penulis Injil terbaik. Yaitu menyalin Injil dari bahasa Ibrani ke bahasa Arab. Ketika Khadijah lapor, "يا ابن عمي, ini suami saya ngalami begini-begini." Langsung Waraqah support. Ya wis wayahe nabi akhir zaman turun, yaiku kowe, Mas. Sayang aku wis tuwa, jarene Waraqah, sayang aku wis tuwa. Pas kowe diusir sok ben aku wis tuwa. Nabi wong ngrasa ora duwe masalah apa-apa. أومخرجيهم. Masa jeng ben kula diusir? Karena Nabi tidak punya masalah dengan orang Mekah, dia dari bangsa kelompok terhormat, dari marga terjare Waraqah, wong sing dimisi kaya kowe mesti diantara sejarah tahu diusir penduduknya sendiri. Melihat sejarah ini, yang mempopulerkan kenabian Muhammad itu tokoh-tokoh Yahudi dan Nasrani. Karena hanya kitab suci yang cerita yang kayak begini, paham ya? Mulane ketika Nabi Muhammad jadi nabi, istilah untuk Yahudi Nasrani itu tidak pernah di Quran pakai يا أيها الذين كفروا الكافرون, tapi pakai istilah يا أهل الكتاب. Makanya kalau di tafsir-tafsir, kalau ahli kitab artinya Yahudi Nasrani. Kalau يا أيها الكافرون artinya kafir Mekah. Ini ben sampean ngerti sejarah ini. Wah. Cerita kenabian Muhammad ini populer sekali di Medina, tapi tidak populer di Mekah karena orang Mekah wong jahiliyah yang goblok, ora roh dur, paham? Ora roh napa? Sehingga orang-orang Medina, yaitu yang dulu namanya Yasrib, penasaran, sopo to sing calon nabi akhir zaman sing dari wis ono. Lah, ini termasuk yang nanti kaum Aus dan Khazraj akhirnya ketemu langsung mbek Kanjeng. Nah, dites Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, saya yakin kau nabi betul, tapi coba bacakan apa yang diberikan Tuhan kepada engkau." Nabi mau coba beberapa surat. Ketika mau coba beberapa surat, rujukan mereka ya, ما أشبه هذا بما أنزل على عيسى. Betapa miripnya tingkat akurasi bahasa, tingkat keindahan bahasa dengan apa yang diturunkan pada Isa dan Musa. Paham ya? Tetap merujuk ما أشبه هذا على ما أنزل على موسى napa? على عيسى napa? Walhasil akhirnya orang-orang ini jadi iman. Ketika mereka yakin iman atas nama marga, atas nama keluarga, dipamitno Sayyid Abbas supaya Muhammad diboyong teng Medina. Nabi atas nama junior pamit mbek pamane. Gini ku bapak Ibnu Abbas. Alhasil wala wale cerita, badhe peristiwa أيام منى teng Aqabah, Nabi diboyong teng Budi Medina. Sing boyong gini ku tiang-tiang Yasrib, kaum Aus mbek napa? Khazraj. Tapi asal usulnya boyong mergo mereka sudah membaca tentang informasi calon nabi akhir zaman. Bon, walhasil terus sekarang Nabi tinggal mempersiapkan teknis hijrah. Ini sing disebut teng tarikh-tarikh ketika pas malam mau hijrah, dalamnya Nabi dikepung kalian tiang-tiang kafir. Terus Nabi akhirnya ngangkat Sayyidina Ali tilem teng kamare nganggo bajune Nabi, Nabi keluar. Keluar dipapak kalian Abu Bakar teng ujung kampung. Karena Abu Bakar itu orang kaya, dia itu sebetulnya tidak tahu jalan alternatif karena kalau pakai jalan standar pasti dikejar wong kafir. Akhirnya nyewa wong musyrik jenenge Abdullah bin Uraiqit. Itu seorang musyrik yang lugu, cara saniki penggembala kambing sing ngerti jalan apa alter. Ini disewa Abu Bakar kon nunjukno Nabi. Nunjukno Nabi akhirnya berhenti istirahat teng Gua Tsur. Teng Gua Tsur karena lama ngenteni wong musyrik berburu, cara saniki ngenteni masa reda, niku Nabi dari dikirimi Sayyidah Asma, niku dulure Sayyidah sinten? Aisyah. Asma itu seorang perempuan kuat, ebo-ebo macak tukang angon wedhus, tukang angon unta, tapi saat itu tujuannya ngirimi sinten? Kanjeng Nabi. Makanya dalam sejarah Islam termasuk paling kuat sinten? Sayyidah sinten? Asma. Saking Gua Tsur ini kemudian diantarkan Abdul bin Uraiqit menuju napa? Medi. Lah, yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Nas. Lah, buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa? علينا. Jadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok anak sejarah imane wong Medina gak ngenteni di. Ditambahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan, nah akhirnya orang Medina itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi, rebutan nganti diundi. Mergo wis jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nak ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, nek ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya Ruhin ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi entuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa? علينا من ثنيات الوداع. Lalu tenggene tarik-tarik nu lucu. Cacah putri kepengen roh, ndi to sing jadi nabi? Lah, sing ketok iku Abu Bakar, ya ana sing dhuwur loteng mamang. Ora kok, terangane Nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora, ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi percaya tenan. Lho, nek iku nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng ya aja pede nemen-nemen. Oh, cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ono. Minimal gak elek. Ayo, misalnya Nabi terus untune gowang, keriting, pesek, endek, wah, mata wong ngono. Saake umate gak pede. Dia pemimpin ora kan? Ora kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen neng Ka'bah mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu catat ya, haji itu ibadah جاهلية وإسلاما. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu udo. Alasannya ora pantes sowan pakaian sowan Pangeran gak lugu. Nah, corong seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok panu. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artinya. Mulane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong udo. Lah, semali rasil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Pak, semari radil kan iku. Lah, riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa? Kejujuran. Mulane nak tawaf kudu napa? Udo. Wis macam-macam. Pak ben jenengan ngerti. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten, Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas juntrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Lia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa jadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen, mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nak pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit, Ratu ra Megawati, loro. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen nggak pantes kiai, jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden, sampai kemarin terakhir di Cirebon itu siapa yang ditangkap itu? Kurtub sinten? Tantowi. Itu ada Solihin dulu, Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis gitu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klenik. Nah, sing ulama klenik dijerok-jerok. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi ya kita hanya iman saja. So, informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya dulu. Ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad, guanteng, pinter, wonge bersih, ya sudah wong ngandel gampang. Saya ini boten ngaku nabi, wonge ya ora jelas ganteng ya ora jelas. Sama tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya musaddiqal lima baina yadayya. Lho, dene ngaku nabi yo ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning Gua Putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nak duwe bojo, duwe anak jenenge Jawa wae, ora ngarah ngaku nabi. Mergo jenenge Mas Di jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden Eden Aden itu swarga napa? Mengenai jeneng Arab sunat itu wis entek saiki, paham? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak kayak begitu. Syiah punya Imam Itsna Asyariyah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Nenggone mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi sing seneng Presiden Lalang ora muni Ratu Adil, tapi Satria napa? Ini. Engkok versi pewayangan yo ngono. Semuanya itu punya versi. Nah, kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat sing rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Ben dia tok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah, saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat tuh rambutnya dipilok apa? Abang. Malah kelompok An-Nadir, malah kula nak orang dari sesat teman-teman kula ya ora cocok. Cocok kula seneng mbek miloke napa? Paham? Lha, itu semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah ning timur, diartekno Sulawesi Budi kelompok lebih. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur budi Jepang. Lah, nak dawuh Nabi maksudnya timur ora. Nah, timur hakiki berarti kau budi Jepang, malah ra karu-karu. Kayak kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu, nakilu ilma dzalika ila Allah. Sudahlah, kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu, kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada Sungai Gangga bom meluap kono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah, dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah ya wali kabeh nah. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibtiyah. Ini pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah la yakhsifani li mauti ahadin wala yankashifani li hayati. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya li mauti ahadin wala li hayati. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak wong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya Pangeran di sunnah begitu. Kenapa Said Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Ya tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Delala Said Husain dibantai di pas 10 nopo? Nah, akhirnya wong Jawa wis peristiwa gede ngumbah akik, ngumbah keris dengan tadi. Yang penting ana sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya delala kersane Allah. Meskipun Nabi sepiyambak atas nama ilmiah ngendikan nggak ada kaitannya gitu. لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته. Ngene jimat Haikal iku tulisane ora arian iku perkarane wali-wali riyen nak damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ora pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Lah pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret ngidul. Mulane bentuke Haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak beda wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak apik ra pati mandi, ya repot lho. Ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Edin ini itu. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika ireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong riyen ya napa Timur. Paham? Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, Pangerane sitok, penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah teng ilmu tasawuf lah Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah أنت واحد في السماء وأنا واحد في الأرض. Jadi jenengan jago wae repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Nah, akhirnya manakib digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno belo tapi kadang ora paham, lah repot. Oh, pokoknya dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, Engkau sendirian di langit. Maknanya iki sederhana. Kula teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan boten kalian sinten-sinten. Kau wong nek mukasyafah hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak eno? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Lah nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhuwit kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lho wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah misalnya sama alasannya, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah manusa duwe rasa sing gawe ya Pangeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pangeran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti, jenengan ya dhewean. Mulane ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم napa أول مرة. Perasaane tiyang mbek Pangeran si dhewe ya. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten tentang ilmu tasawuf ini maknanya nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali ku perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh wali swasta. Ngajine rong khatam ya. Wali-wali saya. Nah, wali dadi wali, wali urip napa dhewe? Dhewean kaya ora ana apa-apa. Ini jenenge أنا وحيد في الأرض وأنت وحيد في السماء. Semuanya nggih ngoten. Wong tenggene kitab tata tasawuf terang Abu Yazid Al Bustami itu dijak mlaku-mlaku Pangeran, didono swarga. Ditakoki, "Ya Aba Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." Didono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak, ya Allah." Bareng didono alam sing indah-indah عجائب الملكوت, "Apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." "Lha yang kamu tertarik apa?" "Ya Engkau ya." Pancen kowe wali tenan. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara cara Liga Inggris atau Italia ya klasemen papan tengah atau papan bawah. Mergo ujung-ujungnya padha. Mulane cara kitab Hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene Hikam, لو أشرق لك نور البصيرة لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Kula niku apal dari sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe duwe نور البصيرة, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni engko ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka ridho Allah dan سخط Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya سخط. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sok ben سخط Allah. Kepengin swarga mergo sok ben ridho Allah. Kayak saiki Pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan سخط Allah jalan mulai sekarang. Nak kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang. Takut dari سخط Allah ya mulai. Wong Pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti sok ben kesuwen cara sing aran Hikam napa? Iku jenenge لو أشرق لك نور البصيرة لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Kalau ngono ora usah mbok sedekahi, ora ora pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok bisa ora ora gelo. Dadi ya rugi. Paham ya? Yo dato iku kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora ora pati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang, سخط Allah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Mbok yo lakoni saiki. Mulane perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dia nggak percaya surga neraka. Lah wong syariat ini ora tau paham. Mbak ilmu ora tau paham. Pahamnya muni sesat gue gak. Sing ngeklaim wong tasawuf lah wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnisnya jatuh, wong melarat. Wong seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, angger pengusaha kok seneng klub tasawuf, tok klub ngono mesti klub-klub bingung. Jadi sukses ora ngarah melok mlebu klub iki. Ben sampean ngerti, ya, ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah jadi ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Tadi kalau nanti ngaji dalu-dalu, bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelongso. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Jadi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, mati tek dipendem. Tapi cara Pangeran ra mati. Mergo zaman Mustafa urip, Pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah yo urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. بل أحياء ولكن لا تشعرون. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati. Mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam tok, sama alam dunia, saya pindah ning alam Pengeran. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing dangkal kaya wong munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Ya ora sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nelongso. Nak wong ditetir nelongso metu gone bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri, dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tunggale bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe re. Rugen kawine resmi, apa sugih? Paham ya? Ono-ono ae. Iri wae nak gawe kiai iso kawin siri, tak pejabat ra iso, malah gampang no muni iri akbar. Kawin siri kok delok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan, kon nasib perempuan ndak jelas. Wong sing dirabi rugen nasibe ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua, semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso mbok kait-kait. Nek cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Jika dalam bahasa Tuhan ra ono perang sadis, ora ono. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sampeyan matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi, tahu cerita. Pangeran iku guyu, ana wong saling bunuh kok akhirnya guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtulu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi, tol swarga. Wahsi masuk Islam perang mati Sayyidina, tol napa? Swarga. Ketemu nih swarga. Nih swarga terus denda. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu ya begitu. Padahal niki dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mbek Pangeran beda. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi napa amwata. Istilah Quran bal ahya'u walakin la tasyurun. Mereka itu hidup, cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip Mustafa mergo ngalor ngidul ngetan ngulon mangan doyan apa ae darani urip. Nah cara Pangeran yo boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati ya penting jasad, ruhe mau pindah ngoten. Roh itu gak pernah mati. Mulane ra ono ning gone Quran hadis roh mati wae yasalunaka anir ruh qulir ruhu min amri napa? Rabbi, urusan roh ora ono urip, ora ono mati. Cuma ruhe-ruhe saiki isih ning ruhe, ning jasad ruhe. Bar iku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah Pangeran karena perso pergerakan roh, Pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad jasad. Nah tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane Pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami gempa. Nah cara Pangeran ya mindah masal ning swarga ngono wae. Sederhana, masalah cara Pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha boten, ini mboten guyon, tapi ada memang ilmunya ini wonten wonten. Nah ini kau kulon biasanya nak 12 mulut muludan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini Atin badhe nyanyi muludan kono. Itu jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal pulau acara-acara maulid dia yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya ada. Dari dalu ngerameni wong terbangan. Suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampai seneng Nabi dadi ra sida. Wong musike wis ra enak, wong rebana tutuk ngalor kidul, kayak jam 11. Wong piye wae cara Quran nak bengi lho litaskunu fihi, bengi wayahan. Itu tetap nyulayani filosofi Quran. Kula boten cocok. Kan kula anggere tidak pengajian, mboten nate kula tidak pengajian dulu. Ini kula terkenal ra gelem pidato mulut aja. Usume kiai bojo kan mulut. Cek wae tam. Gus, kula suwun Gus pengajian jenengan. Ya, aku ora tau ngaji bengi. Nggih nek jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lho. Pengajian bengi ngrameni rino didik wong Islam nganggur. Nggih, nak ngoten sore kok. Omah di Jeporo, wah rapat sore ra cukup waktu ku nak berangkat. Si angel. Kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono, rezekine ning kono. Nah, nak rezekiku ya kok ngene iki ayo. Kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ini sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isek. Jadi berdasar isek. Isek itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata. Nulisnya pakai apa? Isek. Wah, itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burdah. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu nggak sadar, pakai nopo? Isek, pakai nopo? Isek. Misalnya begini. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. فإنهم شمس فضل هم كواكب. دع ما ادعته النصارى. Masalah memuja nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja nabinya sampai menaikkan nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, دع ما ادعته. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja napa? Nah, adalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tau diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan yang mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang, pancen anake Pangeran tak pantes dipendem ning bumi, pantesnya dipendem ning langit. Wae repot toh. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi ses. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad sing nganti jadab-jadab niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhahnya seputar kemanusiaan. Nah, lafat-lafat yang di Barzanji, di Diba, di Maulid itu kayak ini. Ini jadi apa? دع ما ادعته النصارى. Sama sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi Nasrani. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa aras napa ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae ini diangkat ning langit. Oh, repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados Saleh Kudus. Kiai ini kuwotok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing gitu. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan lah ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung, jadi Nabi Isa juga wafat. Wis jadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahirnya, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung supaya tanggal itu. Jadi namuni wafatnya yo dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kayak versi Nasrani. Paham? Muni kelahiran dene yo yakin ndak tenan Yesus dilahirno 2 piro 25 Desember. Nggih. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing isik foto-foto mesti bahasa itu gak waduh mbek bahasa nasional. Mergo dene ngindari. Itu yang katanya ya repot. Apa kalender Indonesia yang katanya repot. Nah, dia ini khawatir. Penerbitnya khawatir melok apa? Melok iman. Paham? Sementara wong Islam radikal kalender ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau Maulidur Rasul, tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh, kenaikan, wafat, sama apa? Keladi. Nah, kalender Islam mesti ra pati percaya. Masa wis wis kata aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.